Asyam wajab ya. Kang Slupan teng napa sampean niku? Kon jengklet-jengklet barang. Sampai niku patih lho. Wong nomor 2 sing negara ngestine lho kok salto barang sampean dhewe. Mentak. Mentak. Tak kandhane mengrubah. Adik patih mriki to, alah Gusti sampean niku wau nguyuhi napa? Apa cara apa cara apa cara demi turan duit setan ratian. Ayo sadar, sadar orang sapi naik cewek. Takkan dani mengrupamu angis ini sini amba cangeta nagan. Enak enak ngorok ora nyampe gawe mentok mentok menglaku man isin isin ke wong tua sampe naik dhewe sama niku pendito karo pate kok mentok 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 mentak tangan dan tak kawu so manjing wonten gupit sanggar sangarup nenokan nuku sampun nalika semanten Raden Wisanggeni itu Raden Antasena ingkang mlajar mlajar sanggar kamati Jarian putra lamun kawekasan Eka Wisanggeni maya Wisanggeni maya Wisnu Pratinto Wisanggeni maya Wisnu Pratinto Kakang Antasena piye iki ngibarate kaya dene wong kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan oh ning pancen wis tak niatine ora usah kuwatir ora usah wedi kowe ora usah tumandang karya nek kira-kira Kurawa ora nrimakake negara Ngastina di jile karo adiku lanang nggonmu kepengin dadi ratu wa Duryudana sak kabeh para prisepuh negara Ngastina aku ora bakal wedi aku percaya karo kowe ya mula babakan perkara kole tandang ngono mengko yen ana akale adi mulanang dalem sila geni siap ora usah kuwatir Kakang Antasena piye dampyak dampyak laku ning para sata Kurawa sajake goleki kalawan aku karo Kakang Antasena coba petukno nek pancen diwenehke negara Ngastina kowe aja pisan-pisan barang ngamuk yen ora diwenehke tak paringi Purbawasisa ya lenggah sing sekecok golek gon sing ayub ndak ireng awake yo niyo iya Kakang aku tak mangkat dina iki sing ati-ati yo Kang ora sato weling aku wis tuwa iya thank you.
dinututi lamun katututan lamun mangsa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo runanggono magawiyo gelari rowang bang ngati-hati lho mak iki ketok e bocah enom ning dugal kewarisan paman sampun semelang kula mboten ajri kaliyan Antasena. Antasena menika namung sak anak kula menawi kula ngantos kalah kaliyan Antasena kula menika wirang bebarang aja ngono ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira Pakdhe Kartamarma iya nggir Antasena ngopo sih kok dampyak-dampyak langkung ing para sata Kurawa tak sawang saka kaduan ngener nggonku jagongan karo adikku Wisanggeni niatmu apa kowe bloko karo aku nek niatmu arep gawe kapitunane adikku lanang Wisanggeni nggone nyuwun ngambil negara Ngastina aja nganti kowe adu arep karo Wisanggeni ning adu arep karo Antasena arep aku bocah wingi sore nek mengkon muteng-muteng Pakdhe Kartamarma aku ora bakal wedi ngandel ora ngati-ati lho mak aku wis ngelekke karo kowe nek perlu mburing musisan kuwi kon motol ndase wae piye napa aku ora ngapa-ngapa ora urung ya rawane kok Wisanggeni Bali apa ora Antasena gelem Bali adik lanang nek wis entuk diparingi ngambil negara Ngastina lho yen ngono nekat wis stadian tapi adik lanang wani karo Pakdhe Kartamarma sing tawe dene apamu ora minggat tebak dadamu ini marganing patimu gini Pakdhe nek arep kewirangan karo anakmu lanang aja isin lho Tumbak
Ulaidan tak tonyo dasmu modal kowe. Kalau wong tuwa kok sakepe nang dhewe. Padhe. Aku iki sakjeke urip nek kurang ra tau nggo pusaka. Pusakaku mung siji. Paringane Simbah. Kowe nglendingkluk aku kaya kecetlum. Kowe sing sok ngentekke iwak nang kali dengkulmu mlocot. Yo kowe apa aku sing tekane pati. Ola aku kok gumun kowe iki jane pucakane apa kok iso ngidape. We. Untuk cina ulaidan nyetlum iki daya kekuatan ning sungutku iki. Sungutku iki nek wis tak watek nenek mungsu ning ngarep aku tak dingkluki ning ngarepe wonge mesti oncat nyawane. Waduh bajigur. Tenane aku ora guyon. Nek padhar njajal njajal lo. Aku megane carane kaya ngono. Ulang dingkluk nek wani ulang dingkluk. Iya. Aduh atau ceng balong mulut ceng kulit. Iya. Ingat jawab tak turuti. Ayo, aku wong tua le. Bapakmu wek kalau aku nyembah. Alap aku cilik, bapakmu nak nyeluk aku kakang mas belati aku pak demu. Iya. Terus ngopo. Aku aja tinggu cemblono aku mau. Celius. Iya. Kuar ngantem-ngantem mo. Tak antem tanganku lah jebol jajamu megulu kalau kowe. Nek ngapusi tak setrum awakmu. Oke. Sing dadi nyatane nyo. Cemplok, semplok. Cemplok, semplok. Cemplok. Dadamu nyo. Hai. Godial. Piye? Waduhan. Kowe gak sesek ora. Mumet ora. Waras awakku elok tenan. Tak pindoni terserah. Mudal. Tak ping teluni. Nyo sakarepmu. Mudal. Mudal. Bajigur tanganmu atos tenan. Mak diem pet gak weluh apa-apa. Wah gitu. Tocen ulaidan. Bolang gon cangkem. Aku bekas. Wong perang kok milih. Ayo sambat to. Bekas ya lah. Modal aku. Wedan. Tocen atok kapake aku tok jambak aku atok kapake aku. Ubal. Asem cemplung juga kan. Mereka yang ngejeloki Pak Gede Durmo Gati malah kesio-sio. Ayo sopo sing arep maju ngerangket adik kulanang mungsuwe Antasena hati-hati. Wis ngomongi karo kowe ta. Andasena iki ra kena disanggo entreng. Ndekno kowe kok isih ngleleng. Paman, kula niku makne gedhe. Nek nganti kalah karo Andasena, kula izin. Saiki arep omong apa kowe? Bocah pancen saya gedhe saya digdaya. Lho wis ket biyen. Lho sumanggaaken men. Remuk awakku lho. Untuk sinung gunake daya kekuatan kula nggawa tumbak. Kula tumbak iwo indonengen, kula tumbak nengen indong iwo. Terus untuk sinung dingkluk tengah kula niku awak kula kaya kesetrum. Pirang ewu buat keder kabeh.
kae daya kekuatan sungute. Kae sungute nek diwatek aja kok kowe dinggon-dingkluki gunung kowe jugruk. Napa nggih? Weda omongi kok. Kulo semanggaken. Bejak lho, Mas. Satama nggih. Elok tenan. Wah, tangane antepe ra jamak-jamak. Ingin ku talia ambiar. Piye, Dur? Lemuk, Man. Remuk piye? Lekae kula niku arep api-apian kali Anta Cina. Heeh. Anta Cina aduh-aduh sing balung kula teng kula tak tonyo niku gak popo. Sapa? Anta Cina. Kula pindhani gak popo ping telune sam. Duantem rai kula bles. Kowe ya ora apa-apa padha digdayane. Sing ngomong sapa? Gletak kula. Weh, kowe gletak jambak lambut kula. Talik dies antem gencengel jejet kula mlumah candhak duantem nggon cangkeman bles. Blotol. Hah? Blotol. Kang gerak cetha tak karat ndasmu lho. Untune plotel. Tumdak meneh glecat Anta Cina mumbul kendhloki kula bluk. Kula kendhlokan untung ming cikil siji. Lah sikile Anta Cina sing siji cemplung juga ngan. Klekalan wong modal. Modal ning kula kalah. Ha iya. Lah macalah nek ra iso nyemplung Anta Cina juga ngan. Nek ra ora saka kowe, nek lak kecemplung. Mane kowe mung ngomong tok. Aku iki nek mung pidhato paitan holen. Kula wonten cenah cekel, kula wonten cenah cekel. Nyatane sampean mbok sekali-kali maju. Maju sekali-kali. Kula mung cangkeman. Wong tuwa. Wonten cenah ceko ampuh kok kula kok nyekel wonten cenah sampean ndhe pikiran ula. Nek domongi kliyap-kliyip. Kaya wong kulimen. Sapa kira sing durung maju? Watak-watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju apa? Nenek kula maju sing kiper sapa? Moh aku rasah lucu sik to. Sing api-apiane omong. Momong suwe. Antasena. Wah. Surah merata jaya merata imbang yen padha-padha Antasena bayi wingi sore man nene nganti kula kalakon tono nyembah seserawe taun maju rasa kowe wong jenengan. Citraksi dasar keporo nyoto oleh capeng kok mempeng arep perang lho arep perang mungsumu wah kowe aja selak kowe aja mungkir kowe sing mbembeteng iki sanggeni Wisanggeni arep njaluk nagara Ngastina. Apa ora? Hooh, lha terus. Kukuku. Kuku sik kok tak omong sik. Kukuku rawa sesing betengi wi anu nagara Ngastina. Terus. Kakarta Marma kalah karo kowe. Sutomo kalah karo kowe. Durma Gati kalah karo kowe. Kalah kabeh karo aku. Iki sing maju ha ha ha. Haryo Penangsang. Haryo Citraksi. Haryo Citraksi. Njajan-njajan. Njajan-njajan njaluk mati cocok cara piye kowe?
Jaluk tak otoro buatanmu. Di apa? Tak andani ya. Piye? Wong semene iki do ngenteni kabeh perangmu karo perangku. Terus ning ngerti yo. Piyai semene iki wis do mbedhek kabeh nek kowe bakal kalah. Momo mosok. Kuwi tenan. Mergo nek nganti iki kowe perange menang kowe, jelas sesuk wis ora mayang ning YPTI. Sebabe? Sebabe dianggep dalange petuk. Antasena kok kalah karo Citraksi, Citraksi. Ning nek menang aku, iki wong semene iki wis do iso mbedhek kabeh. Nek menang kowe, mesti esuk ora ditanggap. Nek dalange ora ditanggap, kowe ora pentas. Wo. Iya ya. Ayo. Nek ora ditanggap berarti aku memeng turu nang kotak. Ayo. Ora pentas, ora pentas. Piye? Neng turu neng kotak selawase nganti jamur apa pilih pentas? Lah ya jelas pilih pentas. Nah nek pilih pentas mulia wae rasa perang ku nek menang kowe ndak malah ora ditanggap. Betul. Asu anu aku cocok karo kowe. Nenek dipikir-pikir apa pancen bener. Papa pancen bener. Mbambangane ra ditanggap. Heeh. Ra ulung aku mulih ning cocok ditanggap meneh. Mesti ra ketanggu setahun meneh, burung tahun meneh. Oh ye, oke. Nenek ngono aku tak bali ya Antasena. Wis rasa perang wae. Entuke apa? Lah iya. Upama aku sing menang wong kowe iki ya kuku kulit dagingku dhewe. Nenek aku sing kalah. Aku ya Pak demu dhewe. Ayo. Kok kowe karo aku ki isih sedulur. Isih padha-padha wong tua karo amin anak. Wis ngono wae ya. Aku tak bali. Ya sing hati-hati. Ngen nenek takoni mate sengkuni. Mbangane menang kowe ra ditanggap luwung bali kalah ning sesuk pentas meneh. Oke. Ayo. Sasapu Salim. Terima kasih. Yo sama-sama. Aku njaluk pamit sing hati-hati. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Penake neneng-neneng kene ya Antasena. Njaluk tulung nek iso wae sengkune iki polonen cangkeme. Yo engko gampang. Oke, Salim. Yo. Dah gigi. Gitu aja ya. Yo. Ini iso basa Indonesia. Neneng Jakarta rong dina aku. Oh iya. Wis penane aku tak bali. Yo, hati-hati ya, Ding. Piye, Cit? Luwung ora perang ning sesuk wayangan meneh. Kose aku kok radong ki jane piye kok? Kok ora perang ning wayangane. Ngene man. Dipikir secara lonjong, logis. Logis. Kuku kula wis aduarep karo Antasena. Terus Antasena ngomong kali kula. Pakde wong piyai semene sing padha rawuh ki wis iso mbedhek nek antan ning kowe karo aku nenek gelut kuwi mesti menang aku. Nenek nganti menang kowe sesuk ra ditanggap wayangan meneh mergo diunekke utawa dibatin dalange petuk. Cici Trangsi kok menang karo Antasena kuwi kula tak takon jaman napa kula tak takon. Kula tak takon. Arepa jaman dalang-dalang wis pun do manggiling teng swarga niku mboten wonten sing iso ngalahke Antasena. Ayo. Nggih. Nek nganti menang kula niki mengke panitiane getun. Sesuk taun ngarep ora wayangan meneh. Napa sampean gelem dadi wayang ning jero kotak nganti jamur? Ora dipentaske. Mumu mula.
Titi-titi mbahane sing sok taun ngarep niku ora ditanggap meneh, luwung kula mundur ning tetep pentas. Betul? Bener. Cacat. Kok sampean kaya lara-lara ati. Ora lara ati, ning jebul kowe iki pekok. Kowe tak omongi ya, kowe tak kon maju ki mungsu Antasena. Popon ketemu. Lah iya. Riko omong nenek menang kula niku ditonton masyarakat ora apik, tur ya ora dadi conto sing apik, wong angkara murka kok menang karo wong apik. Mula lulu luwe becik mundur ning tetep pentas. Begitu? Oke. Ora besengat-besengut mah. Ya ya, ya wis ana minggat aku serak mumet nyawang kowe. Wong niku digoleki apike. Nggih ta? Antasena ya bener. Ha iya. Antasena ora luput. Iya iya. Bebe bener. Heeh. Wong idu kana wis iso lho. Kok didokke ngarepe wong tuwa lho. Kaya ngece kae. Sosososori. Iya. Rumangsaku kok ora. Dur, nun. Rene le. Antasena mbok modar nek kula wani. Kok ora wani Antasena iki? Antasena iki mung bocah wingi sore. Kowe iki wong dukdeng samaladeng. Wong bebasan otot kawat balung wesine. Ngestina iki kowe. Kowe iki werku darane ngestina. Wani to karo Antasena? Oh, delok-delok. Wani ora mbok sing seru wani kaya biasane kae. Wani. Ora cetha bener. Wani. Jek Wadir. Aku mestekku kowe menang Rontosena tak tantangke. Aja Wadir tak tantang. Aku sing sumbar men ketok Merwira. Nggih, Mang Sumbar. Antase. Lah iki wonge. Iki lho. Oh, mang tandangi dhewe. Sikil biasane. Kok dadi sikile abot e. Ming arep mlayu wae kok angele raja lajana. Aduh. Arep ndi, Mbah? Arep merana. Kene sik. Sing akon Kurawa golek wisang geni sapa? Sapa ya? Aku malah ora paham. Ngaku ora nek ora ngaku, mburi iki ning bataku tak keprukke ndasmu. Ngaku ora. Sing akon Kurawa golek wisang geni sapa? Aku. Niatmu piye? Niate ya ben wisang geni iki aja njaluk negara Ngastina. Terus men Ngastina tentrem. Ngastina trahe sapa? Ngastina trahe pemerintah. Ngastina iki trahe Pandhawa. Ngastina iki trahe Pandhawa, mulane Pandhawa kuwi ora iso dadi ratu nang Ngastina, mergane wong Ngastina kuwi wong serakah. Ora. Heeh, sajake. Sapa sing serakah? Ngakoni nek serakah. Ngakoni aku. Sing budidaya supaya sinuwun Prabu Duryudana dadi ratu mbiyen sapa? Aku. Ngakoni. Berarti dosane akeh. Wong dosane akeh iki wajibe dinehi pahala. Dinehi hukum. Hukum. Saiki gandeng kowe rung entuk hukum saka sing gawe urip tak cicil tak nehi paukuman. Ora ngene kuwi ta.
Dalu hukum apa? Tak bondo terus saben wong liwat ngiris dagingmu jenenge hukum bijis. Lara. Ayo loro. Apa gantung? Hukum gantung. Lara. Nek kabeh kowe ora ngersaki loro manut hukume Antasena piye? Manut hukummu wae. Katoke copot. Aku ora rangkepan iki. Gelem ora? Ora gelem lah ajar ketune copot. Soale sing calon dadi patih Ngestina kuwi aku. Ora gelem tak kepruk bathaku. Tok. Rite iki ndi ta ya? Alah ning mburi ta. Wis katok dowo ning mburi. Biyen rencana iki arep gawe katok wedok kok ya. Malah. Es. Weh, ya. Wong tuwae mereke krokodil. Men kenceng kok ya. Yes. Saiki nek tak timbali lembak le sumau ya. Berangan Antasena, aku isin. Ora gelem tak kepruk bataku. Sengguni. Dalem Pak Guru. Kelas piroli isin aja kelas tiga lu wis tuwa kok kelas telu mboten munggah ping pitu mergane ngopo ora munggah nginjen roke Bu Guru kuwi jenenge bocah kurang ajar rokok dinjenrek di pepe itu apane jepitane sengkune gelawan dan jawa wis saiki nyanyi napa Pak Guru sakarmu sak penakmu nyanyi apa sak apalmu mentak mentak ya wis ya wis mentak mentrak terus tak gandane dilagoke karo njuget mlaku rono nanggri mandek tak bandem bataku raimu mentak mentak tak gandane sing irama sing irama kandane nah, balik ya angi sini sini jengkelit ngeta merah tak ngudulanan tuman wae ana kandang macan enak enak ngala ora nyambut gawe mentik mate asyam wajab ya Kang Slupan teng napa sampean niku kon jengklet-jengklet barang sampean niku patih lho wong ana merlu teng negara Ngestina lho kok salto barang sampean aja we mentak mentak tak kandhane mengrubah adik patih mriki to alah Gusti sampean niku wau nguyuhi napa suara jawabane apa cara apa cara apa cara demi turan duit setan ora dian ayo sadar sadar ora sampean ae dhewe tak kandhane mengru pamu angi sini sini amba jange enak
bensin ke. Wong tuwa kok sampe nake dhewe. Sampe niku pendhita karo pati kok mencak. Mencak tak kandhani tak. Kuwe lah. Kok sapa-sapa kok dibandemi sak penake dhewe ra. Endi mau menungsane mau. Woh, cah edan. Antasena, kowe mbebeta paman senggune karo Bapa Durna. Waduh, mati aku. Yo amuk kabeh. Mentak anu anak Prabu Ngawangga amarga kados pundi ketiwasan nggir Antasena ngamuk punggung Suratan Toha Nirbaya Nerwikara mentok-mentok tak kandhani menawi mboten panjenengan ingkang tumandang karya menika mboten badhe rampung perkawisipun nggir mung lakumu menika rame mbok amarga kaya menapa. Aduh nggir kula dipun paeka dening Antasena. Ketiwasan nggir. Menawi boten panjenengan ingkang nandhiki Antasena menika mangke boten badhe rampung-rampung mentok-mentok tak kandhani mentok. Pun kula sumanggaaken. Oh, kula sumanggaaken anggering paduka badhe kisah dhateng menawi Antasena. Antasena saya badhe mbedhah negari Ngastina. Mong aku mung mlebu peplo. Ana kandhang wae, Cek. Antasena wong edan mung tuwa-tuwa digawe dolanan. Pengarno mawinges-winges katon lelandhep ing tisuluk ong nitra marakata lir kabaranan oh Antasena padhe ngawungga ya lah kok kebangeten mulu gawe ranging paman sengkune karo Bapa Durna. Wong tua-tua piyai luhur mbok nggo dolanan anggepmu apa? Aku ra niat nganggo dolanan. Ning mergo Simbah Patih karo Simbah Durna sing gawe dakdaning pasulayan ngetapake para sata Kurawa kineng nyekel karo Wisanggeni mula aku sing ora trima. Wisanggeni nang ndi? Kuwi gatine Pak Dinakoke adiku lanang. Wisanggeni bakal tak dawis supaya bali marang Drepsila Geni. Nek ora gelem tak rudo paripeksa. Apa kira-kira Wisanggeni wani karo wong atuhane Ngawangga? Terus nek Wisanggeni wani, mesti aku mentolo karo Wisanggeni. Sik. Aku tak nyuwun pirsa Rupadi. Padhi iki sapa? Lho. Aku Senopati Ngastina. Aku wong tuane Wisanggeni. Sampeyan iso ngendika wong tuane tegese sampeyan ngrasakake yen sampeyan ana sambung getih karo anakmu Wisanggeni. Mestine ana jer Wisanggeni kuwi anake adiku lanang Janaka. Kok kowe iso nyebut adiku lanang Janaka? Pernah apa karo paman Janaka? Antasena, kowe aja mojoke wong tuwa lho. Ora, aku takon kok, Adi. Aku takon karo sampean. Kok sampean iso ngendika adiku lanang Janaka kuwi janjane sampean ana sambung apa karo paman Janaka? Antasena. Pandhawa kuwi tunggal wadah karo aku. Tunggal wadah tegese padha-padha kinandhut ana ing guwa garbaning ibu ingkang padha ya mungkin maneh karena ora nate nampa pangudanging ibuku Dewi Kunti. Karena ora nate nampa pangudanging ibuku lan aku ora nate entuk sih tresnaning ibu sebab aku dikendhangake ana ing Bengawan Gangga. Pandhawa ingkang tansah linela lela dening Kanjeng Ibu Kunti Talibrata ning pawangune jebul kodrat ing kudu misahake. Aku dipek anak karo Bapa Adirata lan Biyung Nada. Tumuli aku entuk pangkat senopati ana ing negara Ngastina paring ing Sang Nata Prabu Kurupati. Mula aku prasetya yen to pati uripku bakal tak sorohake kanggo kamulyaning kadangku ya Kyai Prabu Anom Kurupati. Oh ngono to. Iya.
Lah nek critane ngono saiki aku mesti iso mbatang. Yen to wis anggene kuwi anakmu dhewe, klebu aku kuwi ya anakmu. Lho, mestine kowe tak anggap anak. Saiki ngene. Ngestina kuwi rek sapa, Dik? Ngestina darbeking para Pandhawa ing dina samengko dilenggahi dening Kyai Prabu Duryudana. Nek wis anggene kepengin ngrasake dadi ratu nang negara Ngestina, pitungane piyai sepuh ya sampean bener apa salah? Lah, lah piye ayo? Yen miturut petungan ganep bener. Lah. Nek pancen bener mbok ora ketang sedilo diparingke ngambil, kok malah sampean arep mentolo karo anakmu lanang. Saiki ngene, perkarane malah engko dadi gedhe lho. Nek nganti wisang geni iki engko mati utawa wisang geni iki cilaka saka tanganing Siwa Karna ing Awangga, aku ora bakal meneng. Aku mesti wadul karo Paman Janaka. Nek Paman Janaka mengko iku nesu mergo anake dipiloro karo makne gedhe, nek nganti gegeran aku mau tanggung lho. Nek nganti perang Bratayuda dikenceng, digelak mangsane, digege wancine. Nek nganti iku Bratayuda digege wancine, digelak mangsane mergo sampeyan gawe dadaning pasulayan miloro karo anak adiku Wisanggeni. Nek ana tantri maning dewa, nek digoleki pun jering keluputan kabeh ana Siwa Ngawangga. Sampeyan bakal entuk melaing dewa. Wis, ya tak duduke nang wis anggen yo. Ayo tak duduke. Wis anggen iki cekelen arto kapak-kapake sak karepmu, ning aku mesti wadul karo wong tuane wis anggen. Nek wani ora karo cah cilik, karo tuwa do tuwa. Ben kabeh ya iso ngrasake. Terus saiki aku tak takon karo sampean, jane sampean kuwi dipunjung apa to kok mentolomen karo anak sampean dhewe. Sing wong liya mangrangkul, sing wong kulit daging sampean dhewe malah arep tok piloro, malah arep tok pateni. Apa nek ngono aku iso ngarani ento ratu Ngawangga iki jebul blereng marang derajat pangkat. Apa ngono aku iso ngarani ratu Ngawangga iki jebul ngawula karo bondo donya, ngawula karo derajat pangkat. Mau mergo diwenehi pangkat senopati kok pati uripe disorokke marang Uwa Prabu Ngastina, Uwa Prabu Duryudana. Edian kowe Antasena. Wah, tak rungokke saka kono jan pinter tenan kowe. Usah omong. Kene sing mikir kono lenggan. Mengko sing dadi ratu kono. So wae nang ya ijel ya ijel. So wae aku nang ngalem kaya ngono. Aku matur nuwun ya, Kang. Ya padha-padha. Jenenge wong tuwa iki labuh karo adi iki wis direwangi kaya ngene iki. Lah iya. Terus piye iki? Arep diteruske ora mandeg tekan semene. Yen nganti Nalendra Ngastina iki mengko ngoncati negara Ngastina, sirku ora bakal niat dadi ratu nek urung ngrangket ratu Ngastina. Ora jane niatmu piye to? Niat mengko arep dadi ratu apa ngrangket ratu Ngastina? Loro-lorone supaya nggonku dadi Nalendra langgeng bisa tak aturke marang para Pandhawa. Oh, lha edan. Sampun mboten sagedipun pambengi malih wisanggeni ngamuk punggung sloh tamtuh nirbaya nirwikara kula semanggaken garanggen paduka badhe menggalih perkawis menika mintak-mintak uru mangkat wis ndak kebandhem ning wis iki wis rampung angi sini-sini pun sampeyan sing ngomong kula sing nyanyi mengki ndak malah kesonjo mboyo nggih. Pripun sinuwun kula semanggaken jagat Dewa Bathara Wawatuna. Wawatuna. Wonten dawuh mentang-mentang ta. Kados sudira lakon menika, kula nyuwun Wawatuna saged paring iku partikel dhateng kula. Ah, medalke
kemawon sang negara Ngastina. Pados senjata pitulung, Nger. Wonten putihanipun pados senjata pitulung. Menapa wonten negari Ngamarta? Oh, mboten, mboten sampun ngantos wonten negari Ngamarta. Sowan wonten ing Dandang Mangore wonten ing Wana Krendayana. Sowan Pandya Betari Durga, Nger. Kula dereaken punten. Thank you.
Bambang Linggang. Lerewang Condro kata wengan sumu ing dias katu rita limut kapyataning tru uci rem-reming driya manawung manawung kekuwengin bang wiseso sodis likur dino batobat obat gawe kaget iki ora panglingaya putuku Ngestina nggir Duryudana padha kanthi raharja sak pratamu tansah pinangane kawidadan Eyang Bathari nering sami kula sowanipun ingkang wayah kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang atobat coba tak tampa ora liwat pangestuning Eyangmu ing dandang mangure tampan nono ya kulup kula pundi nggo jimat dayana ning kasantosan Begawan Durna padha Raharja. Oh, tansah pinanganing kawidadan Pandya Bathari kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa Durna pangestuku tampanana ya Kumbayana. Oh, kula mundi nggo jimat paribeh layanana ing kasantosan. Duryudana wonten timbalan. Sumangga pangabuh Drandamar sasi kita ana wong wigati. Kanton banget nggonmu guragapan. Ketitik unjaling uswa Ratinata malah katon daleweran ingkang dadi riwemu ana mari gawe apa mara kagem matur marang Eyang wing dandang mangure Pandya Bathari wale-wale menapa sampun boten ingkang saged kula toleh-toleh malih kejawi namung paduka ingkang badhe asung padhang dhateng negari Ngestina tuwin dhateng gesangipun Duryudana Lira kepiye dene kowe matur ing kaya mangkono Duryudana. Mugi andhatosna ing kawuningan. Mrai boten saking pambiyantu paduka tartemtu negari Ngestina sak mangke sampun bedah. Negari Ngestina sampun bedah lan dipun kukup dening panjalmaning mangsa. Sababe apa dene kowe matur ing kaya mangkono apa kira-kira negara Ngestina kuwi ketekan marang muka ing badhe anjungkeng marang kawibawaning putuku Ngestina. Leres pangandika paduka. Atobat, tobat. Soroh nyawa wani bakal gawe geger negara Ngestina. Sapa ingkang wani bakal njodhak marang lenggahing putuku Ngestina Duryudana. Mboten saris kejawi namung wayah paduka piyambak. Inggih menika lancur Pandhawa. Satring Drepsila geni anak kula pun wisanggeni kaliyan Antasena. Pandya Bathari kacarios nalika semanten wisanggeni atur nawula dhateng wayah ing Ngestina bilih piyambakipun kepengin sanget lenggah dampar ke Prabu ning Ngestina mboten kita ngamung sak kedheping paningal ngraosaken dhateng tilaranipun para Pandhawa dumadakan wisanggeni sowan wonten negari Ngestina monggo nyatanipun kula cukeng mboten maringaken negari Ngestina dhateng pun wisanggeni samangke wisanggeni barang ngamuk wonten negari Ngestina dipun biantu dening kadhangipun inggih menika pun anak kula Antasena. Wekasan sedaya senopati Ngastina sami kasoran mengsah wisanggeni. Pandya Bathari malah sak mangke anggen kula lumajar saking negari Ngestina sowan wonten ing dandang mangure. Mbok menawi wisanggeni ugi ngoyak dhateng pelajaripun ingkang wayah pun Ngestina. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng
sebatus patuko Pandya Bedari saged ngasoraken dhateng pun Wisanggeni menapa dina anak kula Antasena Pandya Bedari. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang regnaning bawono. Oh, batobat to, Man. Ora ngono babar pisan. Jebule ning gawe geger negara Ngastina kuwi ya Wisanggeni, batobat to, Pat. Ora jenemu kanjen to kowe keplayu saka negara Ngastina Duryudana. Nadyan Wisanggeni iki ming derajating bocah nom-noman nanging pancen ya. Awase sarta sekti kalintang jayaning perang tur dasare Wisanggeni iki pancen wong dugal kewarisan. Kinaya man dening para Jawa to mula ora aneh yen to digdaya sekti kalintang jayane. Duryudana aja dikangenan sak bisa-bisa aku bakal ngendhakake kawan kamurkan ning Wisanggeni. Yen bisa Wisanggeni bakal tak endhakake nggone duwe pepinginan bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina. Nanging aku njaluk karo kowe ya perkara bisa lan orane durung karuan merga. Nadyan dikaya ngopo Wisanggeni kuwi wong kang tansah pinayungan dening panguwasaning para dewa. Ih, Kanjeng Eyang Badari lajeng kemaringipun jroning aku ngenteni tekaning Wisanggeni kowe mangkat to ning negara Ngamarta nyuwun pambyantu ning para Pandhawa yen to pancen mengko yang muda nang mangro ora bisa ngendhakake aran Wisanggeni mongso borong Pandhawa kudu bisa ngendhakake perkara iki. Kula isin kula wirang menawi kedah sowan dhateng negari Ngamarta batobat to Pak Duryudana yen kowe isin kowe wirang kowe bakal kelangan negara nger putuku cah bagus. Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandi kodho harining sunwerku utara. Oh, jagat dewa Bathara Dasundi Bapa Duno. Oh, menawi cara kula dipunut mawon ngendikanipun Pandya Bathari Durga. Menawi kedah sowan dhateng negari Ngamarta nyuwun pambyantunipun para Pandhawa menika mbok menawi langkung prayogi nggih. Menawi dulu mekaten kula nyuwun pamit. Nanging sak mangke menawi Wisanggeni tumugi wonten ing papan mriku kula sumanggaken dhateng Kanjeng Eyang Bathari. Ora usah kuwatir aku ing bakal ngendhakake kamurkaning Wisanggeni Duryudana. Putra lamun kawekasan yika Wisanggeni maya Wisnu kang pratinto. Wisanggeni maya Wisnu pratinto. Oh, iki kaya putuku Wisanggeni Eyang Bathari Durga ya. Aku ingin sowan ning dandang mangure. Aku sing sowan ning dandang mangure yang batobat karo Antasena. Heeh. Kowe gatine apa dene kadingaren janur gunung dene kowe sowan ana ing dandang mangure. Apa ana perlu ingkang wigati Wisanggeni? Ora duwe niat duwe wigati karo Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga babar pisan ora. Mung aku mburu karo beburonku. Batobat, ora ana kidang menjangane ngliwat ana ing papan kene, dudu kidang menjangane ingkang tak uyak. Nanging Nalendra Ngastina ya kuwi Siwa Duryudana. Ingkang dawas padhake saka kadohan iki mau katone mlebu ning kayiwangan dandang mangure Eyang Pandya Bathari Durga aja ndelikke Siwa Ngastina bakal tak bonto tangane tak krincung sikile negara Ngastina bakal linenggan dening Wisanggeni. Heeh, Mbah. Simbah aja ndelikke karo Siwa Duryudana. Nek ndi
mau kita yang melebuh neng kene bareng karo Begawan Durna. Batobat, obat pisang geni, cah bagus kowe tak kandani yongger. Yen kowe duwe niat kaya mengkono tegese kowe bakal miradati marang kodrating jagat. Ternyatane bali ning negara Ngastina kuwi kudu besok nganggo perang gedhe ya kowe winastan Bratayuda Jaya Binangun. Yen to kowe njaluk negara Ngastina bakal mbok lenggahi minangka nalendra ing negara Ngastina iki mengko bakal gawe geger kayangan, aku ora peduli. Awase yen Eyang Bathari Durga ora nuduhake menyang didunung ing Kanjeng Wadrayudana, aku ora bakal petung-petung sampean sapa. Nek perlu sampean tak katutke dosane patobat apa Jaramaya. Wah, gaglak kelimpah. Dugal ku harisan ora kena dielekake ya. Dudu Pandya Bathari Durga ingkang bakal ngelekake karo kowe nanging iki tetungguling para berkasaan Jaramaya ingkang bakal ngelingake karo kowe ora sandadakokan gunung tanpa guna kowe ingkang menang karo Antasena bumi langit tangkep wae gagrak limpah. Aduh sepele. Nah, yang berkasaan ini bangsa yang berkasaan ini kalah sampurno karo titian gusti sing wujud menungso. Nah, nganti menungso kalah karo bangsa ini jim bangsa yang berkasaan ino ucapane. Iya, syukur kowe menang karo Jaramaya menang. Ndak salah sekok ini Jaramaya nganti was diobalani kabeh bubar mawut ora karo-karuan. Wedi karo aku kok ni. Iya, iya. Ayo. Wah ngono kok njur pamere wedi karo terus karmu piye Kang? Aku kok malah duwe penemu liya. Penemu piye? Perkara siwa Duryudana ora usah doyak mesake. Heeh, lah kene kuwi duwe rasa melas. Iya. Terus aku kok malah pengen dadi ratu ning Dandang Mangore ya, Kang. Eh, kowe iki ora edan. Kowe iki ora edan, iki kayangan lho, ora peduli. Pancen tak jarak niatku nggonku dadi ratu kuwi nggorekake jagat sarta gawe bingunge para Jawata. Terus aku tak lenggah ana ing pelengganing Eyang Pandya Bathari Durga ning kene iki bakal tak dadekke negara. Ora disebut kayangan ning disebut negara Dandang Mangore. Wah, niwe senengane kok malah dolanan sing bab sing nyemelangi to. Wis ora usah wedi to. Ya wis aku manut ayo. Mlebu ning kayangan Dandang Mangore ning kono mesti ning sandangan mengko dienggo wong loro menawa aja ketok nek wis anggeni karo Antasena. Aku ratune kowe patihe. Yo manut karo cah gendeng iki wae aku. Ratu kira ya dadi ratu ning negara, dadi ratu kok ning alas. Arepa kene iki alas nanging kene iki kayangan Dandang Mangore luwe menjilo dadi ratu ning kayangan bane dadi ratu ning negara. Yo sak karepmu. Aku tak golek sandangan ya, Kang. Engko nek kira-kira ora wangun kowe omong ora wangun, nek wangun omong wangun. Oke.
tali Durga rak mesti nyimpen sandangan mesti ning rasa kembenan lho. Kanggo nganggo kembene tali Durga ora. Dhewe banget totok nggo. Halo, Bu. Iki piye? Wah. Coba lungguh ning lungguhane tali Durga kono. Ngene. Malang kerek. Waduh, edian. Adi kuwi jan bagus tenan. Nganggo sandangan kaya ngono ya wangun tenan. Iya, ning iki kuluke rada lobok, ora apa-apa. Rasane kok ana obah ndak jiglok. Lah biasane ganjlono kacu nggon cengel. Nek ora ana ya tisu basah. Tenan dlewer-dlewer. Wis, lah saiki aku genti kowe arek wujud apa? Ma aku bingung ini, aku ki dadekke apa-apa ora tau wangun. Wis to, gek wujud to patih, ngono men ketok aku ki ndek patih men resmi nek aku dadi ratu. Oh iya. Lek sandangan ya. Iya. Sandanganing berkasaan ki sanane. Iya sakarepmu. Ning sing wangun lho. Iki piye? Ora seneng aku. Hah? Ora seneng mah. Aku kok dadi rupamu kaya gombloh kaya ngono. Cangkeme kewer-kewer kaya. Ya wis tak ganti. Gal. Sing apik. Heeh. Ha iki dene ndi to wayang iki, Mas? Ing jinggoten barang ora ono. Nah, wah kuwi wangun. Aning apa patih kok ora iso basa, ora iso ndodok. Ora apa-apa, jeneng patih sing caket karo ratune iki ora iso ndodok, ora iso basa. Arep nganggo jeneng sapa? Patih sapa? Gajah Mada. Tak cocok lho kowe iki senengane Sembrono. Aku arep nganggo jejuluk Kakang Antasena. Ya. Prabu Wisa Geni, ya Nalindra Prabu Candra Geni. Wah apik nih. Wis aku ngarep kok jeneng apa? Wah aku bingung. Patih. Ridwan. Hus. Jenenge sing cara Jawa wae ora modern-modern aneh-aneh ora. Sing cara Jawa. Oh iya, sing cara Jawa. Heeh, sing cara Jawa. Patih. Samuel. Kuwi ya cara anyar. Di sapa ya? Ele di ene dilangi dadi Patih Samuel. Hus. Ngawur wae. Iya, gak aku nek kesuwen wegah kok ya kusike wong jeneng mikir ki angel ini kowe iki Sembrono ae. Wah. Nek ono padake usak ploe dadi patih ki piye kahananku ae. Ini omong rasa dinayai kaya ketoprak ora. Ayo. Aku nganggo patih Noto Projo. Noto Projo? Hmm. Menana sing podo Rumekso Projo. Rumekso Projo ini biasa. Sepatih bestak ono wae. Aku mangkel nek ngono. Patih Kilapo Warno. Wah, apa kuwi? Apa? Wah, ngece. Apa kok? Patih Kilapo Warno. Ah, wis kuwi wae Patih Kilapo. Kakang Patih Kilapo Warno. Ono dawuh mopo Yai Prabu Wisa Geni? Aine dilangi. Men kaya wong budhek. Hus. Iki aku yang nglenggah dampar negara Dandang Mangure Patih. Iya, Yai Prabu. Tataran para prajurit mongso kalau bakal tak kepiakake Sri Nugroho Kapriwada Nalindra Prabu Candra Geni Prabu Wisa Geni. Iya, Yai Prabu. Ai. Yen to pancen kaya mengono ai. Aku njaluk pamit ngatur para kawula. Sing ati-ati. Nyuwun pamit Yai Prabu. Ai. Ai ai. Thank you.
sini wong edian, wong edian. Dandang nang ora tak tinggal loncat lho kok malah maca cara ratru kok madeg nalendra ning dandang mangore piyo-piyo pukulan kula nyuwun pengadilan.